Gini Om, tadi kapan itu coba taksil ini? Enggak boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Omae setelah anu gaya nak rene mampir. Wis ra omae. Iya. Lah melok apa anu kayaknya katanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R pemirsa. Iya, keren tak peteng nih, rontok peteng kamarnya. Padang sak nong ripate lorong. Kina lemes, wong bayi iki lemes. Diwarai pijet karo mbaras iki pemirsa. Jam ada. Oh enak gua pijetan mbak. Jarene wong Jawa ngono, Dek. Nek maghrib pas maghrib apa bar maghrib? Saurunge maghrib nih kon mijeti sikile pemirsa. Karaya apa mbak? Nyemendah nyawa gembuk. Oh Penak. Ben lemes ka ben gak kaku. Pite iki pijeti bareng. Yang tos sekelana sekelana. Oh enak empol pijetan bareng sih. Mungkin nari kacik loro. Loro. Loro barang. Blek ya. Kok kebaca deng. Kuwi nah barang jeruk tipol. Oh enak ya mbak. Matur suwun mbak. Mari bareng tak jak omong karo gak nyaut pemirsa. Ora krungu soalé Omongan yus gak iso kenceng-kenceng saiki. Wis alon-alon. Nah, orang ning kupinge alon-alon gak krungu. Kok lambe Mbak, madang ya, Mbak. Madang. Apa krungu? Madang. Lagu iki. Aku di ini pemirsa di kayak kerupuk telur. nek wis bisa ngono kok. Terus saurung ini Ya peng goreng anu ka. Tak dele mbah ndi kerupukku nane ya. Aku bingung. Tak golek apa tak goreng nang mbah lali iki. Sesuk temat. Aku bingung mungkin aku ngade apa nanti. Tak kresek lah. Sing kerupuk ndi, Mak? Bukan aku gawe kae di kafe. Sesuk yo mrene. Maam sesuk rene. Ya. Rene. Sepasar. Pas pasare ben leren mae. Mak ben leren ngesakno, Mbak. Tahi terus. Ngesakno ben leren ning omah. Mae, Apa? makane. Ben ngene ben iso tenang ning kono, ning kene gak iso. Maam sesuk rene. Iya. Oh, Ambek dine. gawean omae ditinggal, Mbak. Terus kurang-kurang dino. Yang blang. Apane nama? Tapi ya matur suwun kanggo maknani yo. Ada yang blang selang barang anu. Sampai ning omah. Lah aku dhewe sing gak apa-apa lho, Dik. Kusel banget lho apa neh, Mak. Lek terus Mas Pak Warni. Ya Allah. Matur suwun. Rapopo. Mae, mak dhewe pemirsa. Itu sing pinter. Ndongakno anake. Wes sore nyet-nyet. Wes matur suwun ya. Nyet-nyet. Nek boleh nyet anu. Sing ketok Kinang lemas. Ra kowe sapa bojone kowe? Bah. Kak krungu. Gak klengget pemirsa. Dikon mangan yo. Mak wis sampe ngemik tangan. Pinter anake. Baru sih. Sehat. Iso teko di. Iya iso tekan dindi ya. Pokoke rene. Pun pemirsa aku ini kayaknya saya tak pengen iki pengen baras. Baras lucu. Bara soalé yo. Urip iki koyo apa ya? Sate semangat lho. Semangat tenan. Wis tuwek tapi semangat.
Ambil aku terus Wong aslinya yo. mak Ewan juga. Gak duwe kesel mak Ewan iki mene ae gawean Lah iki. esuk sampe putri. Mak nek kesel-kesel to, Mak. Mas laran kok bengi. Aku kok nyamuk koyo Ndak mau apa. Mbak Rika. Lah piye bakulan nyambi bakulan. Wis anu. Mak gak kan bersama Wani gak tahu sendiri rasa bersulap belum. Ayo ngetok. Pemirsa iki kok ene wong gak ketok ini. Oh iya, Lah pijeti. aku sampai Apa ya? mau pas di pas Rene Oh iya, pemirsa. sore-sore mau Rene pemirsa. Iya. Jam 4:30 ya kita mau. Jaluk jam mau jaluk serokan dia. Serokan. Langsung nak serok itu cukup tekan. Lah iya kok eling. Kita Iya, aku mau kan Bundari konser Mas Dimas. tak kadari terus Terus tiba nih, adikku kan yang ngarep kono pemirsa. iya. Adikku kan dodol es to angger sore. Ning ngarep kono. Lah kok kleru menggoke sing kono to, Dik. Sandi. Pas Nenggone Mbak Tin. Wis mlebu mobilnya wis mlebu nggone Mbak Tin kono. Tiba. Terus adikku roh. Kerane Mas Dimas. Wis tak parani ning ngarepan Dik. keren apa-apa. Ya pokoknya terima kasih banget. Oh iya, aku terima kasih Terima banget kasih. sama Mas Dimas Zainal, maaf Mas. Ya, sekiranya aku mau, aku cek ngerasa nongkolaran beri. Ya. Tadi udah disambangi Mas Dimas Zainal, alhamdulillah, matur suwun Mas ya. Matur suwun. begini. Sepurane aku udah jagomi. Arep jagongi mari kan Mbak Rikane urung patek anu. Petenge nek diunggu cek rembug. Apa melok linggine ngisor anu bingung. Iya gak iso lah. Nek nunggu ngisor ya gak iso. Ada begini linggine dhuwur. Makasih banyak buat Mas Dimas. Sak tim lah sapa Sakti. sak time ruwet, sak tim ruwet ya. Gue neng-neng aja kan. Iya, sampai 3 nih piring Mas. Riki Aku no. gawe news rasa aku gawe apa. Hari ini sebenarnya rawat DE. Terima kasih anakku sedih. Terima kasih banyak. Aku baru satu mas harus ada. Kalau di depan lagi ya kok. Jumpa Mas Dimas tuh. Nek gak terima. Sebenarnya aku masih ada. Karena rame Apa ya konten? Orang iso mergo. Sampai ada tamu. Jadi rame. Sedangkan suaraku juga Gak iso banget. aman banget. Loro. Rasanya yo niki aman harus. Ini ning ngarep yo anu pemirsa ya padha nengok Mbak Rika karo bayine. Kita. Sedikit tak salah mana. Masuk lagi yang habis saya toko-toko besar ini warganya benar-benar aku salut banget pada dari desa ke desa ini kampung dan beberapa mesti hidup serasa toleransi sosialisasi itu sama bangga satu benar-benar tak coba Yang ini gak iso anu gak iso sepi. Tiap dino ini mesti tele. ya lo ragu pripatin bedul berapa aku kita guys perasaan Masa nomor. iya ini dewe ke pemirsa hoki aku bener jari Mas Rudi mau mangan lombok itu gak bodoh apa enak sing kepedesan enak sing orang pedesan enak sing bisa mangan lombok sing lombok satu siji enak gak bisa mangan lombok siji nah kui aku kondisinya lagi ini gak bisa mangan lombok siji Ya, soalnya kan ya duduk Langsung duduk. mergo biusnya iku isek enek heeh. ini isek dalam masa bius iku urung hilang
duduk luwih penak. Iku memang bener ben gak apa jaitane pedang aku ben dilenturno. Nah, kan aku yo jajal duduk padahal tapi enteni biuse hilang. Wih, Oh, salah iku ya, Jero. jadi sarane dokter iki kok kon pas biuse urung tak didudukno. Ya berhubung mereka iki wedi pemirsa. Wedi nek gerak iki mesti nek sobek pemirsa cara ngono Jane yo jahitan. ora jahitan bener gak bakal sobek. Cuma yo wis Koden pikiran dhewe lah iki ya. koden. Koden dhewe soalnya. Akhir pertama Soalnya takok tangga-tanggane kene yo. Sing pas waktu ning kono kae yo ora enek sing didesa yo Dik, ya. Sing tangga-tanggane sing nggone. Jadi takok iki yo, takok karo sapa? ya kuwi lah. Terus kan aku bius ilang tak jajal iki iso ya tapi gak iso suwe. Ya bener jarene suster iki gak apa-apa bakal dipakai kanan kiri iya tapi tak pakai kanan kiri mulai trono mulai rene sampai terus linggih terus apa jenenge langsung tak nggo mlaku mlaku tak coba Langsung kok pemirsa. langsung Kan salahnya dokter kan yo. Tiga duduk sih mbak. Beberapa menit sih. Lerene. Baru langsung habis duduk berdiri dulu mbak. Berapa menit. Jangan langsung jalan jauh-jauh. Terus jalan sedikit 2 langkah. Berhenti dulu 2 langkah. Nah mereka orang pemirsa langsung ngajak nih wis lagi ngadeg ngono wis. Soalnya kan mari anu Dik. Mari kan kencingnya kan enggak ada nah aku kesusu belet akhirnya posisi dilepas. Akhirnya Mbak Rika kebelet pipis piye yo. Ning WC kan ora kuat pemirsa. Akhirnya tak tukok ini popok pemirsa. kenapa? Terus ning popok iki tak kon nguyu ning popok iki. Dewi ya pemirsa Terus tak ndari dhewe ora sah. Maksud iki susu pengen damel aku sabar, butuh proses. Ya pemirsa. kadang tak soal malah kuwi malah tambah lemas bariku bukuan kuwi ya aku nangger ngemi ngono iki lho biasanya menghasilkan misalnya biasanya aku ki gak iso menyusui ki miring kanan miring kiri duduk kuwi tapi yo gak iso suwe 15 menit 20 menit bayi iki sebar parah iki lagi bubukan terus selama 2 hari kuwi urung tak pakai jalan tapi rodok mendingan sekringnya tak gugur pertama lorong kiri tangan ibu anak seluruh sumber pereh tapi susah tak empet tak gugurin kan kiri deh maaf kiri terus tak gugurin kiri tampet mau nih orang iso pemirsa wi gak 11 tapi sesuai iya Dik rasanya Dik ya wis pena wis bertahap ke kanan kiri terus duduk itu ya pertama yang mana pemirsa wah soalnya wis kudu dampun aja ditahan sih nek ditahan sih apa namanya iso Maria dari apa jenenge wis iso miring kiri suwe wis gak patek krasa lorone selama 2 hari pemirsa terus miring kanan juga gak patek krasa lorone beri panas wis gak patek krasa cuma sendiri tapi aku sik iso obat biru nah langsung duduk iki wis gak cuma pegel tulang ekor tak langsung adus lha kok iso aku wae video sampeyan tak gendong anakku dhewe iso tak laku
kamar mandi terus BAB esok ada alhamdulillah tapi sing penting aku gerak-gerak latih terus tapi aku kadang nek wis merasa gak kuat gak iso tak percaya aku jaluk cukup sik ben leren sik pikirku rasane arep gue tak dampingi soalnya aku cikun semua tengah dalan soalnya misalnya udah atur dituntut terus sampai buat tutup terus sampai tengah ini iki mau barika ya wis lak marung wis ikan gabus ya koyo alat musik karo gabus ikan gabus koyo aneh ikan gabus iwang nek kene arani ora iwak anu pemirsa ora iwak gabus gambus tapi iwak dendeng gabus makanya aku iwak gabus iwak apa tuh nah malah iwak gabus tempe yo iwak gambus iku alat musik gamelan anu cendri gamelan gambus kayak tenan gitu gambus cendri gamelan musik iwak yo lo iwak aja go M ah langsung B gambus aja go M gabus nah iwak gabus yo iwak dendeng ya wis ku ya penak sampe nomor ning gone sampean diwiti padha ae iwak sapa iwak dendeng sampean ngarani iwak kotok malah ora ora apa bu basane mak e aku ngertine dendeng kan padha lho padha karo kene ini tak tahan wis rodok aku wis mlakukan mau dimasakne mak e dasar mak jadi mak aku bisa ada dan semua apa tenan guys tapi aku enak seneng aku rasane mulut enak ya tapi sampai nek mau iwak santen godhog kuwi digodhog ya aja lah alhamdulillah gak doyan langsung milai iri lho sing garing wae karek goreng ambil sambel aku seneng ya garing wae nyantol gorokan kok aku nek sing godhog tak utuh-utuh salah tak sepin wasik iki kok suarane ruangnya lah wae dhewe ra iso ngoro sama si tunggu ini kok masuk itu spill Dia tuh kan. gede still tok dan juga sepurane ya saya aku ngonten iki karena masuk juga situasi tenang ayo enggak loh sedino rame gitu ge pokoknya nyuwun sepurane iki bingung aku wedi tak tangisi anak-anak nangis yo iki nangis tuh misalkan dia anaknya nangis malah nangis iya pengen ngerti namanya anakmu iya kuwi arti dari nama anakku kuwi tak jelas masih nih kene ya gak rohnya Pramudario jenenge wis ora nek artine karo iki seperti ya arti dari nama anakku dhewe tak gawe pemirsa pokokno anakku kuwi adalah sumber kekuatan tenang senang anakku kan sumber kekuatan oh ya anakku nangis pelan nangis guyu kenapa seneng tapi seneng banget aku dikaruniai untuk cepat ngono kae kadang suwe ya sampai dari berapa tahun ini benar-benar nikmat luar biasa dua anak itu kan suatu anugerah dan nikmat dari Allah yang benar-benar gawe awake dhewe semangat urip
ngerti pertama nih pemirsa lagi super kekuatan. ning Morowali biyen deh. Langsung pengen dua anak mas. Iya, tapi bisa dikei jarak 1 bulan kan. Gak maksudnya sampean asli kan udah yang biasa tuh di kono menyesuaikan udara ning kono. Aku yang pertama lagi tekan kono ki beliau ora perkara aku bodos. Bergantian. Ki guru-guru nih saya tak turun jlentrehane. Ora apa nikah ning nggonku. Terus gang piro-piro rong dino ning gone fase. Terus gang rong dino nang gak sedina iki langsung budal ning Morowali. Iku kadeke ora enak istirahat blas. Ora nampa tamu. Terus telung dino patang bengi sik perjalanan ning Morowali. Bener-bener awak rasane dikuras banget. Tahu aku lemes. Sikile jier. Terus terus kena udara nih kono lagi menyesuaikan kono kae. Tes pack ora blas. Anak pentelu ya. Tes pack. Soalnya pengen mengtakon berdoa aja. Aku sampai beneran jadi cepat saya alhamdulillah dalam jangka waktu 1 bulan itu kami berusaha ya pengen tanda anak berusaha alhamdulillah dikira orang tak syuting jadi kita nangis gak nyongko kaget dan pas cek garis 2 gue masuk di USD Itu meski jarak waduh. jarak atur yo seminggu kurang minggu ya di USG kurang ketok isek ketok penebalan Mas positif enak kandungan. yo kantong Kandungan sono. iso aku wis lega tapi yo sik urung Bisa lega Cicak rewari. ya Allah Tekan Sulawesi mulai. gak apa-apa ya terus anak wis sungguh kekuatanku tak jak berjuang bareng Dokternya sampai bingung kok puskesmas. ini Ini datanya buku pink loh pemirsa. Ini datanya kok enek Sulawesi enek Ndi Randu Blato. saya mau nih dataran sedilu ini suwi deh Kan tak bisa nang puskesmas pemirsa dek. Anu sampai bingung. Datanya dek ngene. Ya ora apa jenenge ya. Ini kuat alhamdulillah dek ya sih. sehat mana Wah mancal pemirsa. Anjir gitu sih mancal. terus suwe mau cerita lanjutinnya yo bisa tak ceritain tapi sesuai ini kene kayak Teng pemirsa ya. tentang aku yo kayak Nek kadang sakno di pati anake. Nek tak kayak dhuwur kae jane yo nyawat terus. cukup sekian ya terima kasih banyak sih sampun mensupport kami berdua channel kami berdua dan terima kasih banyak buat Mas Dimas Zainal Arifin karo tim yang telah datang menyempatkan diri untuk menengok anakku tengok Mas Arifin senang banget aku terima kasih banyak sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.